Watu ki laras banget. Mulane kudu dijaga bener-bener. Nah, begitu pesan dari Simba. Slur, Siskan, Siswoyo, dan Gandos mengucapkan selamat malam. Bye. Tur mau ki ana sing komen ra cetho ngono ke lho, Lik. Ayo kok isa-isane iki lho. Deknen ki arep nyantet barang ramutu. Kowe iki sih dolanan barang-barang palsu ngono kuwi, Thomas. Ngece tenan. Iki ki asli ya, Pak Man. Hati-hati lho, Mas. Kabeh tumindak kuwi mesti ana resikone.